kok asik iki. Kok informasi iki, heeh, yo. Piye? Ini loh, aku bengi kan Heeh. golek jangkrik. Heeh. Nah, dilala tengah-tengah ngopo masuk rombongan sih. Itu sih jelas iku genderuwo sih. Aku Wah, pengen jelas. mesti iki wis girang kok bang percaya ngono, ora percaya aku. Bengi lho. Kaleng kresek putih kabur. Ora. Lha apa? Memeden. Memeden. Yo, Kowe percaya wae karo ngono kuwi? ya soto sih. Nah, terus ngono ki ciri-cirine apa nek kuwi memeden? Nek menurutku ngene sih. Kowe nek memeden mesti putih-putih. Mesti iku. Ora mesti. Dulu. Ono bukti anune, penampakane. Wis pokoknya aku ketok putih. Kuwi ora mesti ngono kuwi. Memeden ngono kuwi ora mesti. Sik jajal aku tak googling. Memeden versi AI iki piye ciri-cirine. Kan zaman kekinian iki kudu ngene iki saiki. Memeden versi AI. Ya iki tak golek nang anu.